pangaosan doa sampun dipun wasaken dumateng Bapak M Tardi. Salajengipun adicara ingkang angka 6 nggih menika panutup. Ing mriki ambok bilih anggen kala matur saking ngajeng hingga paripurnanipun adicara menika wonten pitutur utawi tindak tanduk ingkang boten meranani penggaling para sedherek sedaya. Kawula nyuwun gunge samudra pangesama. Sasana nuwun kala nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa is? Naji kawula ngaturaken gungi panuwun wonten kasus dalam panjenenganipun pangrakit adicara pahargyan siang menika kepareng wus katingas panripurna anggenipun ngaturaken runcening adicara pramila kawula minangka saking lelipur New Morestanada ugi kepareng ngaturaken wilujeng kondur dhumateng panjenenganipun pangobong sirat maja sang temanten kakung mugia jenggaripun panjenengan wonten margi tansah mangya rahayu kalih sambikala dalu ugi saged pinanggih kalih keluarga agung ingkang sampun rinengga wonten ing dalemipun piyambak-piyambak. Mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan kesehatan, mirah rezeki, panjang yuswa, saged nggih makarya rinten lawan dalu. Mriki kawula minangka lelipur sarengan New Moresta, makarya sarengan DBS TV wong punya gawe ugi wonten ingkang dadosaken edipenipun swasana pahargyan. Menika wonten sari tenda dan juga dekorasi ugi wonten make upipun galeri Atika derek nyengguyung memperindah mempercantik suasana dan juga luar biasa untuk kedua mempelai ataupun sang raja dan juga sang ratu sehari. Satunggal lagu kagem panjenengan ingkang tinembe lelenggahan putar sabda wangun pangandikan menika wonten tembang-tembang campur sari sadèrèngipun mengke biduan-biduan saking New Moresta ngaturaken lelagon ugi tembang-tembang kagem panjenengan sadoyanipun. Brebes mili rasane jroning atiku pengen mangan rasane kaya radoyan pengen ngombe rasane mandeg neng gulu wong ayu kembange jiwa regaku bisa gawe bingung rasane pikirku kodhong telo bisa kena kanggo tangga
sing tak rasane jero dodo tangismu asemu lan guyumu bisa gawe bingung rasane atiku panisane kadado katon malelo tak endane malah katone netro alilo jancane aku wis lilo nanging ati iki ra bisa nampa saben wayah wengi lingsir mapan turu mung esemu sing gawe kangen atiku yo nalikane sliramu ninggalke aku brebes milih rasane jroning atiku pengin mangan rasane kaya ra doyan pengen ngombe rasane mandeg neng gulu wong ayu kembang jiwa ragaku bisa gawe kangen rasane atiku dikekalpo bisa kena kanggo tombo kangen sing tak rasane jero dodo tangismu asemu lan guyumu bisa gawe nenteke jroning atiku tak lali-lali saya katon malelo tak hindari malah katon ning mata lilo janjane aku wis lilo nanging ati iki ra bisa nampa saben lincir wengi wayah mapan turu mung esemu sing dadi ingin atiku Nunjuk matur sembah nuwun